Lho kok senengane ning sepi-sepi ki men apa? Lah mosok ya arep nggon sing wong-wong rame ra ya ora ketok to. Jadi sing sepi sing ora enek ruang ngono kuwi lho dadi ketok dhewe ngono lho. Ya. Ora kene-kene omah ya. Nang omah wis turu kok. Oh. Berarti dilimpe ngono to ceritane. Wah, ya iyalah. Kok Sepiro, Mas? Weh. Semene ya. Cilik men. Sing wis iki anu niki mawon nggih, Pak. Wis digantos ngenteni mawon nggih. Ya. Nggih, matur sembah nuwun. Sing penting ngedoke Elisa. Iya. Lah iya. Hah? Ngenteni kowe. Ayo jumeneng. Iya. Lah iya. Entuk ical lah. Yo, yuk langsung tapi ngadep. Ya. Teke. Teke. Heeh, ndang. Ngadeg sayang. Wis kulino ngadeg dhewe kok. Oh iya. Tegese mandiri. Iya. Iya. Ada yang gagu di sana. Ada daerah. Lah iya. Teng mriki ta? Karepmu arep ning pojokan ya ora apa-apa. Ya. Ya. Ngendi sing sepi? Lho kok senengane ning sepi-sepi ki men Lah apa? mosok ya arep nggon sing wong-wong rame ra ya ora ketok to. Jadi sing sepi sing ora enek ruang ngono kuwi lho dadi ketok dhewe ngono lho. Ya. Ora kene-kene omah ya. Nang omah wis turu kok. Oh. Berarti dilimpe ngono to ceritane. Wah, ya iyalah. Ya. Ayo mbakmu. Kok Sepiro, Mas? weh. Semene ya. Cilik men. Nan aku ngenteni takamu kaya ngenteni mondone Papu
nek lagu Teteh sing tresno kuwi sing kepiye? Teteh sing tresno. Heeh. Kepiye kuwi? Sing tes. Ditetesi ngono ta? Heeh. Terus diblonyoke. Lah iya. Jangan aku ya, Pak ya. Mbak yo ngono ki ta? Hah? Mbak-mbakan ya aku kuwi. Iya. Mbak menawa. Urung dong. Ya. Lah kuwi judule apa kuwi? Lah wis. Monggo. Lah ya wis lungguh wae. Oh iya iya. Besok nah wae. Nggih, anu. Ndak iki wong delok ning YouTube. Sapa sing delok ning YouTube? Mbah. Lah iya. Nangis zaman dineng-nenge. Lah iya. Kok diwaca sik tekan rampung wis maido wae. Mana hobiku maido. Heeh. Ki sing nyawer segepok mau. Ya. Iki saking kula RT 1 Bejono. Ya. Kagem sedaya warga Bejono matur nuwun sanget awit gotong royong kagem damel paut mugi sedaya pikantuk amal kesaenan lan paring dipun paringi piwales saking Allah Subhanahu wa taala ingkang langkung kathah. Amin ya rabbal alamin. Plus matur sembah nuwun ugi ya kagem nyuwun lagu. Kagem nyuwun lagu plus matur suwun ugi nyuwun lagu perjuangan. Kagem Bapak Suwanto SE ya perjuangan dan doa. Oh ya, ya. Heeh, lah ya sawerane apa kuwi? Wah, kayake ya dit segepok rene. Lah iya, mbok menawa. Walah, engko tak bake waraka saksla. Oh iya. Lah iya, men engko tak udut dhewe wae. Ya ora kok apa kowe iki ya udut. Ora, aku ki cah sehat kok. Oh lah iya. Nah, engko nang omah, lengedo maksudnya. Iya. Matur sembah nuwun sanget peparinge. Wah, den sak slop iki isine akeh. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Ana apa neh? Ki nggon WA ya ana, Tru. Oh. Apa nggon WA sapa? Seka. Ya. Sik nggon pesan berbintang ki tak dakek nggon pesan berbintang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Yusuf enten pamundutan lagu saking menonton setia gantungan Mojosari lagu caping gurung dibawani Pak Senen. Sawerane njaluk langsung karo Pak Senen mawon. Nggih, salam kagem sedaya mawon. Wassalamualaikum. Muklas Budi. Anake dhewe. Kowe kene. Sawerane sesuk wae nang ngene kinem. Ya. Nyawer sak bakule. Ya. Kuwi jeng dalu bucange. Wah, iki wis gara-gara oh kuwi mau sore lagi ta waca saiki. Wah, lah iya. Lah iya. Nderek mangayu bagya pahargyan dalu punika mugi warga masyarakat garing gelung tansah. Lho. Kok salah server iki. Kok garing gelung iki. Kowe iki dek tanggal 26 ya, Le. Wah, iya gek tak maca saiki. Lah iya. Kok yo kejadian. Lah iya. Nyuwun tembang Sri Huning. Ya, engkang nembang Mbak Ana sapa iki? Ana sapa iki? Wah, ora mudeng tenan aku. Lagu menika kakentenaken dumateng sedaya para kadang-kadang PWKS Nusantara. Ya. Salam kagem Mas Hani Pinto sing ngrebab kalian Mas Ripung sing ngempul. Wah iya. Iya. Nuwun saking kula Haris Purwaka. Wah lanang kok paipun. PWKS Live ya, TF 123 ya, apa kuwi ewu ya. Terus ana apa neh? Wis kuwi. Lah iya. Terus iki ana saka Hongkong ya, minta lagu nimbangno katresnanku dibawani ya. Nyuwun Mbak Elisa sing nyekar mau coba audisi. Oh ya bla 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 bla. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Ya. Lah iya. Lah iya. Ora ngono kuwi wae to, Kang. Lah iya. Lah iya. Apa sik iki? Anu kuwi engke Framen Minak Jinggo sik. Oh iya. Lah iya, nek iki ra tutuk lagune ra
entak dipinangkani nang kene ya sok nang nggon aku. Oh lah iya. Wis tak cepaki sinden 12. Ya. Sok ningan. Lah iya kene. Aku ya meh ngomong. Lah iya. Nggo, Mbah Karsi ngadeg. Gek ora. Ya. Dalah wong tuwa ora ngerti mik, ora ngerti teknologi lah. Pencet. Senengane lah. Ya. Nek aku dadi Minak Jingga sing dadi Dayon kowe. Lah mbok iya. Mas Bagong dhewe. Terus sing dadi Damar Wulan aku milih Sapa? sing celentem. Nyelendem karo Damar Wulan ora iso. Liyane Engko sing dadi Kencana Wungu Mbak Tia. ya. Oh ya kurang ngethukke nek kowe ngono carane. Wis karo selak wengi. Tuk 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 tuk. Laiku sira wong apa wani mlebu ning taman sari rupamu bagus taruna sira aja pati tanpa arahan aja mlayu pati mono ontak nganku tutana lakune si Minak Jingga wani nyolong garwane wano tutuk sira wong bagus aja mak Dayon bapakne Tulkiem kula lurae janji rukun mesti ayem. Lah iya aku iki wis gandrung kabeh rangu karo Diajeng Kencana Wungu ya kuwi Ratuing Maja kuwit ngono Dayon nanging bojoku loro waita karo puyeran puyengan. oh puyengan kuwi nyolong gamanku diwenehake karo wong bagus sing glendrem kon mateni aku mergo wis ora seneng karo Minak Jingga Ngajeng. Dayon bapakne Tulkiem kula lurae kowe aja sembrono ngetutke aku aja kur nirokke kandhaku ngono yon ya Ora.
aku kuwi wis sebaya mangap sebaya muti kencotot wungu tak jak nyokrok wati mesti didenda Nyokrowati mbau denda Oh ana ing bulambangan ngendi merga waita rupuyengan wis ora seneng karo aku Soy iki sapa sing jawel aku ora ngerti nek aku kuwi duwe gaman pedang Sukayana dicolong karo waita puyengan ya daporamu kuwi sing nyolong Aku ora nyolong lho. lah kepiye wis ora seneng karo aku aja nyolong gamanku monggo gamanku gedhe dawa pucuk abang Ora percaya nek gamanmu gede dawa. Kok piyaine semene kok paling kok cilik. sapa sing to ngai gaman kuwi waita puyengan kowe tegel karo aku ngono kon ngadeg mrene tak tugele gulune waita Kembok to pateni. aku arek to pateni mergane kowe wis ora seneng karo aku aja ya ora seneng ra apa-apa ning aku aja to pateni Kuwi tangane ngopo kuwi? Kuwi tangane ngopo? ayo bocah bagus kon maju mrene kon maju mrene bocah bagus Ayo Kang Mas. Dorong ke maju to Kang Mas. ayo Monggo Kang Mas dolaran. Mas sampun kapal sangat lho Kang Mas. Gede anak. diajeng wanita karo puyengan Piye? apa kowe wis tega tenan karo aku Ya tega ora tega. lah kok gamanku semene ya Lah nek gamanmu kok gilani kaya ngono to Kang Mas? ijo kaya gamanku kuwi sing ngenehi ke ibuku lara budi lah kok sepirang-pirang kok to colong kabeh to ngehke bojo to ngehke wes bagus kaya dadi wae to puyengan ki kowe ki wong sengit karo bojo kok ya Sengit karo sampean. heeh tok-toke ya ora seneng tenan ki ora apa-apa Kaya ngene eleke. Cacat pisan. cacat kepiye aku wae to puyengan lah kok kowe kok iso maido lah wong diajeng kencotot wungu kuwi wis seneng karo aku dayun bapakne Tulkiem piye aku ewang-ewang ana ben bisa kelakon Wani ora. karo diajeng kencotot wungu ana ing kraton Munjo Kuwit ngono dayun Sampeyan iki gandrung karo aku ngono. ya wis ngono wae ya Yun ya nek wis Damar Wulan tega karo aku mergo dicolongke gaman karo diajeng waita ora apa-apa ning ya kuwi mau Kepiye? aku bisa kelakon karo diajeng kencotot wungu ngono ya kencana wungu ya Aku ndak wedi. Gandrung ngono lho Kang Mas. Jare tresno mbek aku. sapa wonge Mbok sing Nora tresno dayun bapakne Tulkiem arah aku wong elek kaya ngene iki ya nek tembang iso apik Aku golek sing bagus gede dhuwur ngono lho Kang Mas. lali cakepane diajeng wae karo puyengan
Dandi wae karo puyengan. Puyengan lha aku yen ning kono. Ora kuat ngadeg. Ya. Kan monggo aku sing wong tuwek kaya ngene wi ngadeg wi sik sehat. Ayo wong wis fosil. Fosil Kaya ngapa lamun karo Tresno yo ora tresno kok Kang Mas. Aku wis duwe dhewe Kang Mas. Aku ki jejer jeneng ingsun wis diaturi nek ora kersa ki yo ora kersa. Ya apik tenan. kowe aja cedak-cedak karo wong bagus. Nah, Wis ngerti nek bojomu kuwi bagus. Heeh. Kowe cerak karo aku sesuk tak gaweke entong ning Mojosari kowe. gawek apa Apa? Tak gaweke entong apa pilih muntu. Entonge sepira? Aku iso gawe muntu gedene gotong 4. Wingi tak nggo lomba. Lah terus ora nganggo kepiye? Ayo dicekel tangan loro. Terus di ngonok-ngonokke wae to. Soto alit munggeng Iki dolone nyawang sliramu lho Kang Gointen kulajo marot Aku ora kersa yo Kang Mas. Dayun bapakne Tulkiem kuwi aja ndingleng Badayun. Kuwi bapak. Iye lurae. Iki ana wong ayune kaya ngene tak gandrungket mau kok tanpa mbales. mbok kene Ngapa kuwi nek ngono Aja kuwi? mepet-mepet ngulon ndak kegeblus. Terus aku kelumah ngono. Terus ya ngopo iki ki leren. Wah. Gendang. Aku wis gelak. Manuta sun leloho saras soto halitmu ombeng Kang Mas ki mak jinggo. Kula sampun matur bola-bali lho Kang Mas. Kula Mas. Tapi ya Mas lho Mas. Mas. Menyanmu ibang wirang Ora ki ora. luwo mah iya Mbok tak percaya to Kang Mas. Aku ora sedih ya Mas. kowe aja nglelogo karo aku. Senengku karo kowe iki ora ana kang madani. Ora ana sak lumahing bumi, sak kureping bathok.
kejaba sing tak tresnani diajeng waita karo puyengan Gek terus gek arek tak tambahi meneh Golek seneng iku. karo kencotot wungu saka ing maja kuwit ngono ya Yun ya Kencana wungu oh ya kencotot wungu Kencana wungu heeh kaya ngono kuwi Ngono. wis aku kesel aku tak bali nyiter ya engko ndak nganti kesuken Kowe ra sida tresno aku alah arek-arekku kondo arek tresno karo kowe ke ya wis ora jaman lumrah Utang iki lho jodohku kuwi wis ana dhewe nek Sapa? kowe ora seneng karo aku ya wis Pancen aku ora seneng karo ya jenengan. wis ora apa-apa Ora apa-apa ora apa-apa ya wis aku ngono wae Amit. Njenengan ora ngrokok, Ding. Wis rampung le, dadi minang jinggo kok isih lah kene ya, lah kene ya. Lah kene yo iso. iso ngedeke wong Aku kowe dipaksa. Ngono kuwi le latihan sekesuk lho, Tru. Tenan bar saka gedangan kae nang gunaku kuwi latihan sekesuk. Merdekke Sukra Mangkara kuwi mau. Lah iya. Tak ngai 100 terus piwulange ditokke. Lah iya kok le. Ku nek ndengelmu kuwi ora pandang bulu mesti dibeberke. Lah iya. Ning ya kuwi mau kudu 100 e. Aku ya main guyon. Lah iya. Lah iya. Ana apa neh le? Kok sik tak ngindaki jam. Iki jam pira ta iki? Wah, gak jam 2:04. Oh iya, heeh. Lanjut. Ya. Ya tekan jam-jam 3 lah kira-kira. Ya aja kon anunen kembladeken. Ora apa-apa iki jangkane apa jarake adoh-adoh. Lah iya. Ana apa neh? Ana podang kuning. Apa? Podang kuning. Ya. Ya Mbak Yanto, Yanti. Adine Mas Yanto. Oh. Ya, Mbak Yanto anu Mbak. Melu-melu tau kowe. Iya. Mbak Yanti ngadeg. Ya, jumeneng. Ya. Kula nggih ngadeg. Oh lah iya dong. Ada-ada ora ngadeg. Iya. Aku yo tak ngadeg. Krekot nek kowe ora mung trimo kreket. Gurcili. Hah? Gurcili. Wah. Iki sama blong ngono ngene. Los suarane. Iya. Nano. Angge nano-nano. Anu cakepane no. Oh. Anu. Nat. Ya. Nadyan wujud. Orang nganggo pemanasan. Hah? Urung pemanasan. Tak ombeni kene. Wis sangu. Pun sangu ki Mbak. Oh ya udah. Ya. Baleni ya. Serak. Ya, Serak. ora apa-apa. Nadyan wujud temong peksi. Nadyan mung manuk. Heeh. Agawe taline Nadyan toming manuk ning iso nalini katresnan le. Apa iya? Ya. Ah, buktine aku dhisik karo Mbak Yumu diuyak-uyak hansip. nggih gara-gara manuk. Oh iya. Perkara cilik lho kuwi. Ning dalane lho. Lah iya. Lah iya, ya. Halus. Manis. Lah, Wis kok ngarep. oh sepengarep.
Alus manis tormra ati Sindan-sindan ki suarane nek karaktere dhewe-dhewe karaktere. Nah, Mbak Elisa mau kaya nek ngrungokke suarane kaya lagi jagong ngono kae lho. Heeh. Gek lagune sing pelok, persis kaya nek ning tarup madang ngono kae. Lah iya, lah iya. Gek sing ngendang kimpul. Lah iya. Kibote aku pengibot handal. Ya. Kibot liyane aku ora ono. Tanpa aku kibot ora mlaku. Wes. Kepiye to? Heeh. wis suwengan kula goleki si podang jenar iba bunga tiku nyanding bisa dadi Tombo yen liwat manut lho iki esok awan. oh kon liwat poe esuk awan Esok awan. esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang ora krasa esuk awan nganti wengi manjen nganti
kepranan indik saka kakulan sarawi ngotak dheweke ngalih pencoba Elakane tak sawang mbok aja ngece padha kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang aduh manise iba bungah yen takon nyanding slirane ora bakal atiku kegunang liyan yen sipundang andutut ati kepranan ora mandung atiku sansaya getrong tak sranani son tiga mulut kendhong podang kuning sampun Makasih Mas Yanto. Mbak Makasih Mbak Lu. Yanti. Mbak D. Mbak Deyanti ya. Simba ya. Leluhur. Ya. Ayo neruske lakon. Lah ya. Telutur ya kintrem kahanane. Lah iya. Ayo sowan bapak. Ya, ki bapak sajake sowan ning pringgondani. Lah iya. Punapa ta merah ingsun Surang-surang diwekara kiken Firman musma kang layun
Yayi Arimbi kena ngapa si Adi netesake punang waspa kaya mangkono apa merga dina sak mengko Gatotkaca sing nandhang raga mangka sedhela maneh bakal diwisuda dadi Nalendrana ing Pringgondani Arimbi duh Koko Prabu kula menggalih babakan penggalih kula ingkang Sukawa babakan anak kula pun Gatotkaca menika iya matur kelawan pun Kakang nanging aja kanthi tawang-tawang tangis kaya mangkono nggih ngestaken dawuh Koko Prabu Arimbi wonten paringan dawuh muga gage maturu kelawan pun Kakang nanging aja kanthi tawang-tawang tangis Koko Prabu estunipun menika menika bingung bengangangan babakan anak kula pun Gatotkaca ingkang sampun wonten tigang candra menika nandhang raga Koko Prabu mongko jroning tigang candra menika boten ninggal husada mongko anak kula pun Gatotkaca sekedhap malih badhe dipun wisuda minangka Nalendra wonten ing Pringgondani Koko Prabu mila kula nglepakaken para kadang para Pandhu wonten ing Pringgondani menika badhe kula suwuni guh pertikel menggah kados pundi anak kula pun Gatotkaca menika saged malaya nirmala temah jati temah mulya Koko Prabu jagat dewa Bathara Gatotkaca kok kaya ngono timenelakon munggir pun wamu melu prihatin merga dina sak mengko kowe nandhang raga kaya mangkono mongko ora enggal usada Gatotkaca pun ngomong iso ndedonga muga-muga ragamu pinaringan sehat bagas waras ngger Gatut wah loro ra mari-mari ngger mesakno wong tuamu mesakno atine bapakmu iki sing ora-ora goleke tamba kowe ning ora gage kowe enggal waras ora gage kowe usada Gatut Mario iki kowe ditunggoki karo womu kowe ditunggoki karo para pepunden wah Gatotkaca anakku cah bagus bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap kababaro dadi pakarti aja kaya mangkono ya nggih tangiya ora suwe meneh kowe bakal diwisuda dadi Nalendra ning negara Pringgondani iki Gatotkaca aja mung meneng wae ketokno jiwa kesatrianmu Gatotkaca Ndara Gatotkaca tidak segera sembuh Kakang Semar ki ngopo mboten apa-apa kula niki mung ndedonga kok Den muga-muga ya enggal sehat bagas waras Ndara Gatotkaca aku tak matur Kyai Prabu wonten dawuh Koko Prabu kepareng kula nedya matur marang Jandika Nyai Prabu Puntadewa oh inggih paduka badhe paring dawuh menapa Kyai wonten paring dawuh Gatotkaca saged malaya jati temahing mulya menawi dinten sak mangke pedhut ingkang anglimputi Prayaga Pringgondani menika saged sumingkir Kyai Prabu
nyat langening kalang jiwan kelapan dan moncar tenan ler kakoneng surem sorote tan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasaring mangsa katiga katrenjuk sawanipun Raden kula Bendana dumrujug tanpa larapan tanjo kala Pandhawa nyoba mala Gonjang kancing langit kelap-kelap katon ler genjang alis sang nambah gandrung sabaran kadula wukir moyak mayik saking dias balewur kula suwun Kakang Ba kula Bendana napa kowe matur kanthi tawang-tawang tangis Kakang Ba segedhe pakaburamu aku sawandara kene lho iki Gatot araku ya kene Kakang Ba Gatot Kaca lara kala Bendana mongko ora suwe meneh Gatot Kaca bakal diwisuda dadi nalendrana ing pringgondane aduh Gatot Kaca anakku kok kowe kaya wakono to guys oh Gatot marasa ger iki papanku kala Bendana ger marasa nadyan to kowe ora ngerti nek mesti kowe krungu matura karo papanku kala Bendana Gatot paman kula Bendana iya ayo kowe iso matur cah bagus matura karo aku paman kula Bendana kula nyuwun pangapunten paman kawontenan kula ingkang kados mekaten wis ora usah nangis Nun Kakang Ba ayo aribi apa kula Bendana Kakang Brajadita wis napa rawuh sing Kakang aturke karo Kakang Brajadita ning warasada Kakang Brajadita barela ora bakal nyekuyu ora bakal mangesturi anggere Gatot Kaca diwisuda dadi nalendraning pringgondane sawarku bakal ngatur ketiwasan karo kowe Kakang Ba kaya bayi watake Brajadita Mareka den prayitna semuriris seka balik tityane Gandayani Trisunya Purnama Sasi Werkudara apa rasa kakangku piye garwa kuwi sigaraning nyawa lho ya piye Arimbika iki bojomu ya terus karepmu piye nek Arimbi kena apa-apa sing kelangan sapa wah iki udu perkaraku iki perkarane wong-wong Pringgondani aku wegah dicatur
jen aku raga-raga kepengen ngeganggahai Pringgondani ming mergo anakku. Oh ya wis Njur karep kepiye? aku ming bakal ngurusi karo anakku Gatotkaca. Jen kula tak matur Ya Kakang Semar yo. Ndara Gatotkaca, jenengan menika satriya pengpengan, jenengan menika tedhak turuning Awirya. Satriya pengpengan saka kiwa saka tengen niku sampean. Upama sampean mriku ora isa weruh ning mesti jenengan midhanget. Menawi cara kula isin dadi satriya kok kluntrah-kluntruh. Isih luwih aji cacingé bangane jenengan Den. Kakang Semar kae mengko nek nganti enek apa-apa aku ora tanggung jawab lho. Wah, dipol wong edan. Ana wong lara kon tangi, brangkak kaya ngono. Mengko nek nganti apa-apa aku ora urusan, kowe sing ngurusi. Pun tenang mawon. Niki pun enten trontong-trontong selain pemadang kok, Den. Mboten sah was kuwatos. Nek pun dipun pesthekaken dening Dat Kamor Wengdat tartentu Ndara Gatotkaca menika sak mangke badhe usada badhe dipun wisuda minangka nalendra teng Pringgondani. Yo. Nika ditutke mawon Ndara Gatotkaca Den. Kakang Semar yo. Tata Gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Kakang Mbok Ayu Arimbi Braja Dentaya. Ngapa kok kowe duwe wewatekan sing kaya ngono Braja Denta? Kesusupan iblis ngendi kowe? Waladala. Apa mbok anggap aku wong kang slupan, apa mbok anggap aku wong kesusupan? Nang ngerti yo. Piye? Gatotkaca kuwi diwisuda minangka ratu kuwi ora kok Arimbi sing ngarepe. Ora Arimbi sing ngarepke, ora Arimbi sing njaluk. Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Ning Gatotkaca madheg ratu merga dikarepake lan dikersakake dening kawula Pringgondani. Kanthi pawadon apa wae aku ora iso narimake merga Gatotkaca kuwi tedhak turuning mungsuh. Gatotkaca iso jumeneng nata Pringgondani yen wis gumlundung ndase Braja Denta. Yen kaya ngono aja mungsuh anakku Gatotkaca nanging mungsuh mbokne Arimbi. Wah, gagrak limpah.
Ayo. Sang Dewi Harimbi datal saka leng mangke nyumurubi lalampanipun ingkang rayi Sang Raden Brajadenta duka yayasinipun Sang Dewi Harimbi.